illallah imanan billah la ilaha illallah yakinan billah la ilaha illallah amantu billah la ilaha illallah amanatan billah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah imanan wa tasdiqan la ilaha illallah ala tawfan wa rizqan la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah imanan billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Sugeng kepanggihan malih para sutresna ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah berbagi kawruh pangerten lan pengalaman laku sedaya ajaran luhur lan berbagi kawruh pangerten pengalaman laku ajaran ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah, saha ajaran napa wahyu panca gaib saha panca laku ihsan, khususipun ajaran ingkang langkung utama inggih menika ajaran lampah panca laku kunci ngaurip mubarok. Mugi kepanggihan kita wonten ing enjang menika tansah tasih jinangkungan kenikmatan saking Allah arupi kenikmatan sehat wal afiat dohir sahabatos kita amargi kenikmatan ingkang langkung mulya inggih menika kenikmatan sehat wal afiat. Keranten menika kukuh inggih sampun langkung setunggal minggu kenikmatan sehatipun tadi Allah kirangi sekedhik inggih menika kirang langkung hampir 11 hari 11 dinten kukuh inggih ngraosaken kenikmatan dohir saha batinipun dipun kirangi sekedhik saking Allah sehingga beberapa saat boten saged siaran antawis sedasa ngantos 11 dintenan menika ranten kesehatan kukuh ingkang dipun ji kalian Allah lan mugia kanugrahan kesehatan ingkang sampun kalimpahaken malih saking Allah kala wau monggo sedaya kenikmatan khususipun nikmat sehat wal afiat menika saged kita nyukuripun tansah minimal englet lan minimal ngungelaken kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya keranten kukuh alhamdulillah pinaringan sehat malih saking Allah pramila kukuh wonten ing edisi menika inggih menika insyaallah edisi 0 sang dosa songo menika kukuh badhe memanjatkan rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih kanugrahan nikmat sehat wal afiat menika dipun pinaringaken dumateng kukuh keluarga malih. Alhamdulillah luar biasa kenikmatan sehat menika para sutresna. Ranten menapa nikmat sehat dikurangi titik mawon waduh nikmat menika kados kuwalonge kathah.
Lajeng menawi kita dalam rangka dipun uji kalian Allah arupi nikmat sehat kalau wau dipun kirangi banyak kenikmatan ingkang lintunipun inggih patut krasa. Biasane bibar aktivitas inji, aktivitas siang, aktivitas sore, khususipun aktivitas dalu saged peparek dumateng Allah kelawan nikmat ingkang sampurna. Wekdal kita dipun kirangi titik nikmat sehatipun untuk melakukan tafakur Allah, peparek dumateng Allah, kita radi berkirang untuk dayaipun khususipun kangge konsentrasi baik manah maupun pikiranipun tadi inggih berkurang. Ranten monggo sinten kemawon ingkang wekdal menika tasih Allah paringi jinangkungan kanikmatan ingkang langkung agung arupi kesehatan kita menika pawatut sanget panjenengan kita sedaya menika menyukuripun kelawan inggih menika taqarruf ilallah, meningkatkan ketakwaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ranten menapa menawi kita dipun kalong titik kesehatan krasa nikmatipun Allah kurang kuwatah raosipun. Padahal dikei kekurangan nikmat sehat enggak sampai setengah bulan. 10-11 dina kaya sampun dawangu berapa tahun. Lah, pramila monggo kita tansah ningkataken takwa kita kepada Allah dumateng Allah Subhanahu wa taala supados sedaya kenikmatan kala wau terus dipun kirangi malih saking Allah sehingga gesang kuatas gesang kita wonten ing alam donya menika tasih saged kita raosaken kelawan sempurnanipun nikmatipun Allah. Para sutresna ingkang minulya, kranten pengalaman kuku kirang langkung 11 dinten dipun ganjar Allah arupi kenikmatan sehat menika dipun kirangi sekedhik pramila dalam 11 hari merenung kala wekdal kenikmatan sehat menika berkirang menika kukuh estu bilih menungsa menika khususipun sampun yuswanipun di atas 50 dosa napa malih kados kukuh sampun di atas 50 tahun menika kedah kita peparek dumateng Allah menika kedah boten pegat, jangan sampai terputus. Taqarruf ilallah menika satu-satunya hiburan bagi para hamba-hamba Allah yang sudah berusia di atas 40 tahun apalagi sudah di atas 50 tahun. Karena kenikmatan peparek dumateng Allah menika estu kenikmatan yang tiada tara khususipun kagem nemahi menawi saat kita menderita sakit. Kados ingkang kuku nembe alami betapa hari-hari berlalu menika kalau kita tidak bisa menemukan kembali kenikmatan taqarruf ilallah, insya Allah hati kita akan goyah, pikiran kita tidak akan bisa tenang. Pramila untuk edisi 019 menika kuku khusus berbagi kados pundi tata cara kita saged taqarruf ilallah, berdekatan diri dengan Allah menika semakin yuswa bertambah semakin parek, semakin nikmat kaya nikmate wong mendem rasa tresna dumateng Allah. Pramila monggo tema ing edisi 019 menika kita mundhut tema inggih menika dos pundi tata cara kita taqarruf ilallah menika kados kaya mendemi rasa tresna kita dumateng Allah. Pramila monggo kita nata niat kita jembaraken punggali kita ngalusaken rasa jati kita kagem nemahi bahasan ing edisi 019 menika mugia tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah langsung sehingga menapa ingkang kita lampahaken menika jinangkungan ridhanipun Allah, kenikmatan saking Allah boten dipun kirangi baik menika arupi kenikmatan sehat wal afiat, kenikmatan hidayatul hidayah lan kenikmatan khususipun bertaqarruf ilallah utawi berdekatan diri bersama Allah.
Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun kuku tansah ngajak menawi badhe miwiti bahasan inggih menika ngresapaken sesarangan Fatihah, Fadilatul Fatihah, Fadilatul Ummul Quran, Fadilatul Ummul Kitab, sesarangan mugia kelawan fadilanipun Fatihah kala wau Allah maringi tambahan kenikmatan anugerah ingkang saya langkung agung dumateng kita sekeluarga, sehingga sepak terjang kita jejegaken ngawrit wonten ing alam dunya menika saya saged peparek dumateng Allah, saya takaruf dumateng Allah, saya manah kita jembar, batin kita tenang, tentrem, anteng, ayem, kanugrahan ridhanipun Allah. Monggo kita wiwiti kemawon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kelawan ngresapaken sesarengan Fadilatul Fatihah kala wau kangge miwiti bahasan 099 menika mugia kelawan Fadilatul Fatihah ingkang kita resapaken sesarengan kala wau anjal dadosaken jalaran Allah maring tambah nikmat anugerah dumateng kita sekeluarga, arupi sedaya kenikmatan anugerah ingkang langkung agung, khususipun hidayatul hidayah lan wabil khusus inggih menika ridhonipun Allah tansah kalimpahan dumateng kita sekeluarga. Amin Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, babakan taqarruf ilallah, babakan berdekatan diri dumateng Allah, inggih menika babakan kita tetep peparek, inggih menika nyambung rasa tresna kita dumateng Allah menika tata cara ingkang paling awam kita kedah nglampahaken, biasaaken, ngotomatisaken wirid lan zikir dumateng Allah di setiap saat, setiap waktu, dan setiap kesempatan. Khususipun menawi kita lagi seneng. Keranten napa? Nalika kita lagi berduka, sendu, galau, pasti kita akan mencari Allah. Tetapi kalau di saat kita suka, kita justru lupa pada Allah, maka kita untuk memulai bertakarruf, berdekatan diri kepada Allah akan mengalami kesulitan. Nah, menika pengalaman ingkang paling enggal ingkang kuku raosaken selama 11 harian langkung kala wingi. Masya Allah, betapa hidup ini sangat demikian sederhananya. Ketika kita lagi sendirian, kemudian kita lagi diberikan ganjaran arupi kenikmatan, dikurangi rasa sehat kita. Lah, disitulah kita mulai akan merasakan siapa diri kita sebenarnya. Kita bukanlah apa-apa. Kita hanya seonggok daging yang membungkus tulang diberi nyawa oleh Allah. Tidak lebih dan tidak kurang bagi kita yang tidak bisa bertakaruf ilallah. Ananging saumpamine kita sampun terbiasa bertakaruf ilallah, maka dikala kita lagi dilanda sakit, di situ kita akan menemukan benar-benar teman sejati itu apa, sahabat sejati itu apa, dan zat sejati yang kita butuhkan itu siapa. Hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kuku sudah
mengalami yang paling baru adalah kurang lebih 11 hari itu. Betapa nalika kuku benar-benar merasakan sakit ini mulai membuai kita dengan berbagai kahanan yang kita sendiri tidak paham. Disitulah kita sangat membutuhkan Allah berada di samping kita. Nah, pertanyaannya, bisakah kita sewaktu-waktu bersanding dengan Allah? Kalau kita tidak membiasakan diri, mengotomatiskan diri, selalu menomorsatukan Allah dalam setiap helaan nafas, setiap kesempatan kita, tentu menika boten perkara ingkang gampil. Keranten menapa? Dalam kondisi orang jenuh, galau, apalagi sakit secara fisik, dia akan berkurang daya konsentrasinya, daya fokusnya, daya takarufnya akan berkurang. Nah, ketika kita dalam kondisi senang, normal, selalu membiasakan bertakaruf, maka ketika sakit kita akan juga menemukan Allah. Dan disitulah luar biasa, tidak ada anugerah yang luar biasa nikmat kecuali bahwa kita di saat bersendiri, bersedih, bersakit, kita bisa bertakaruf Allah. Di situ tidak ada dunia anugerah nikmat yang luar biasa. Nah, pertanyaannya, bagaimana cara kita bisa bertakaruf kepada Allah sehingga seolah-olah kita bisa merasakan rasa mendem tresno dumateng Allah. Kata kunci bertakaruf utawa berdekatan diri kepada Allah itu dengan cara yang paling efektif, wirid atau dua metode itu yang paling mudah untuk kita tempuh, hanya saja membutuhkan tekad ingkang ginebeng. Sudahkah kita punya tekad untuk membiasakan diri? Sudahkah kita untuk memaksakan diri untuk selalu menjadi menu utama hidup kita adalah zikir dan wirid itu kepada Allah. Dan zikir dan wirid kepada Allah yang bagaimana yang bisa memunculkan rasa mendem tresno dumateng Allah. Kata kuncinya mendem tresno dumateng Allah. Ketika seorang hamba bisa bertakaruf dengan cara wirid maupun zikir, seperti dia merasakan mendem tresno dumateng Allah, wah itu kenikmatan yang tidak akan bisa tertandingan, ditukar dengan apapun nikmatnya tidak akan setara dengan yang akan kita rasakan. Para seterusnya ingkang mulya, kuko badhe paring tip ingkang sederhana. Alhamdulillah keleresan menika tips menika mendeka mawon kuko tumindakaken selama kirang 11 dinten nalika sakit kala wingi. Betapa nikmatnya tiada tara ketika kuku sendirian istri kalau kita lagi di rumah sakit, tiada teman yang kita harapkan kecuali hanya Allah yang Maha Kuasa, yang benar-benar bisa memberikan kenikmatan tiada tara. Dengan cara apa? Dengan cara kita bertakaruf, lewat zikir maupun wirid. Tujuan yang harus kita capai adalah supaya kita bisa merasakan mendem tresno dumateng Allah. Bayangkan kalau kita bisa mendem tresno kepada Allah, kita dengan orang yang paling kita sayang, kalau kita bisa merasakan mendem rasa tresno dumateng istri umpamanya, anak umpamanya, atau sahabat umpamanya, itu juga luar biasa nikmatnya. Apalagi yang kita mendemkan tresno itu adalah Allah yang maha segala maha. Nah, itulah yang rahasia kehidupan manusia yang harus diberikan. Karena apa? Manusia akan mencapai suatu titik membutuhkan teman sejati kembali. Dan teman sejati yang abadi hanyalah Allah.
dan itu kita bisa melakukannya hanya dengan jalan bertakarruf ila Allah, mendekatkan diri dengan cara zikir maupun wirid. Para sutresna ingkang mulya, cukup badhe atur tahapan, mengaturaken tahapan bagaimana cara kita zikir dan wirid supaya bisa bertakarruf kepada Allah, seolah-olah kita bisa merasakan mendem tresna dumateng Allah. Para sutresna ingkang mulya, sampun dawuh inggih menika Allah kang maha weruh, lamun ana wong kabeh wis padha istiqomah. Kata kunci pertama istiqomah adalah kebiasaan diajekake dan syarat tepat ing dalem nglakoni thariqah utawi dalan Islam. Teman-teman, Allah bakal maringi panguripan ingkang sampurna. Lah, panguripan ingkang sampurna menika atosipun panguripan ingkang luar biasa nikmat raosipun. Nah, panguripan ingkang luar biasa nikmat raosipun menika pundi? Ketika kita bisa merasakan mendem tresna dumateng Allah. Lah menika contoh kuncinipun dari kalau lamun wong kabeh wis padha istiqomah bisa istiqomah ajeg ing dalem nglakoni thariqah utawi dalan Islam, teman-teman, Allah bakal maringi panguripan kang sampurna. Panguripan kang sampurna itu adalah kenikmatan ketika kita bisa mendem tresna dumateng Allah. Lahir sahabat contohnya inggih kados dawuh Gusti Kanjeng Nabi, urut-urutane lamun kita pengin bisa ngrasakaken mendem tresna dumateng Allah nalika zikir maupun wirid. Nah, menika ingkang pertama, sumangga kita wigatosi dos pundi tahapan ingkang pertama kedah kita lampahi nalika zikir lan wirid supados saged ngrasakaken mendem tresna dumateng Allah. Tusolli ibadihi syaraba. Nah, ingkang pertama, yen wis den temtokake lawan pira-pira kawulunipun Allah utawa hambanipun Allah ingkang pingin bertakaruf kelawan dzikir lan wirid kala wau dengan cara thariqah utawi jalan Islam inggih menika dzikir dan wirid dumateng Allah inggih menika tusolli ibadihi syaraba. Satu-satunya cara yang paling mudah inggih menika kelawan dzikir lan wirid. Nah, ketika dzikir dan wirid kita bisa menjadikan senjata untuk mendekatkan diri kepada Allah, maka nanti kita akan bisa mencapai suatu rasa inggih menika rasa mendem tresna dumateng Allah. Langkah ingkang kaping kali ini untuk nindakaken dzikir lan wirid selain istiqomah, kita dapat harus dibiasakan, dipaksakan diri untuk istiqomah. Contohipun kalau kita istiqomahkan umpamanya malam sajalah, jadi kurang lebih antara di atas jam 12 malam, jadikan ini amalan yang istiqomahnya di situ. Kita tidak mungkin bisa untuk belajar mengistiqomahkan tiap selesai sholat Sabtu, mungkin kesulitan satu kali bisa melaksanakan itu nanti berikutnya karena kita tertibkan dulu untuk target pertama setelah jam 12 malam. Paksakan diri selalu minimal 10 menit untuk zikir. Nah, itu namanya kita sudah mulai jejekno istiqomah. Ingkang angka kalinipun tahapipun inggih menika idza saribu saqaru. Lamun wong kabeh padha bisa nglakoni dalam Islam kala wau inggih menika thariqah kalawan dzikir dan wirid kala wau dumateng Allah, nanti padha ngrasakake kaya wong mendem. Dalan saged ngrasakaken kaya wong mendem tresna dumateng Allah ingkang pertama ngawali dengan istiqomah inggih menika panjenengan persiapaken. Contonipun ingkang badhe panjenengan wirid dikiraken menika
kalimat Allah ingkang pundi. Sumangga menawi koko nyaranaken menawi saged panjenengan, karena koko sudah menguraikan semua yang koko aturkan itu khususipun inggih menika panca laku kunci ngawurip mubarak. Panjenengan pilih kemawon menggunakan ismudat yang dijaharkan. Ismudat menika zikir ingkang uninipun Allah, menawi dijaharkan menika uninipun dados la ilaha illallah. Dua zikir menika kemawon panjenengan istiqomah. Zikir ismudat Allah menika menggunakan tata cara ingkang koko sampun aturaken wonten ing kosong seket gangsal utawi kosong tigang dosa kali. Dengan cara memasukkan di lataif itu Allah saking udah nyedotipun dibatet-batet mungkin umang dingkrekaken mungkin disatukan ke 7 lataif lafaz Allah itu. Insya Allah menika kalau 7 lataif hanya membutuhkan waktu tidak sampai istiqomahkan setelah sholat malam jam 12 malam isi lataif 7 itu diawali dengan peluncur Fatihah yang 6 di edisi 071. Itu yang dikit ismudat dengan cara disalurkan lewat lataif itu. Nah, ingkang langkah angka 3 menika 3ipun panjenengan menawi saged dilajengaken faida sakuru to artosipun lamun kabeh wong wis iso ngrasakno kaya wong mendem kala wau mendem dateng Allah, banjur wong kala wau pasti bisa ngrasakake kenikmatan kaya nikmate wong sehat lan wal afiat. Nah menika kuku nyambung kalian ingkang kahanan ingkang kuku nembe lampahi raosaken pengalaman kuku wekdal sakit kirang langkung 11 dinten kala wingi. Lah nalikane tiyang menika sampun ngraosaken kaya wong mendem tresna dhumateng Allah, pasti wong kaya kula wau saged inggih ngraosaken kadosipun nikmat sehat. Lah nikmat padahal kuku wekdal menika sakit. Lah malam meriang persendian suwaket sedaya gara-gara gowes terlalu diforsir dados paling sakit sedaya. Nah ketika di lataif pituaken dengan dikir ismudat kok raosipun eco, nah terus akhirnya setelah eco dibualeni terus kaya wong mendem apa mendem tresna dumateng Allah. Nah sampun rasa mendem kalau kuku rasakan, nah kenikmatan yang ketika badan rasanya mereteli kabeh kalau didikiraken ilang kabeh rasanya mereteli. Yang ada hanya nikmat rasa sehat, padahal masih dalam kondisi sakit. Kenapa kuku ngendika menawi menika tasih kondisi sakit? Kenapa? Untuk maknasi aja masih belum mampu, kudu mutal, kudu tumpah. Nah, kuku sak bibaripun dikir ismudat kuku ndamel joharaken dijaharaken inggih menika la ilaha illallah. Ranten timbangane setengah di dalam-dalami dengan rasa mendem tresna dumateng Allah, akhiripun saged nikmatipun kados nikmat sehat padahal masih sakit. Pramila menawi saged tahap ingkang angka 3 kalawa inggih menika faida sakarun tahu atosipun lek wis iso ngrasakno rasa mendem mula lek ditutupno dikire pasti ngrasakno kaya wong sehat. Sederhana sekali. Nah, tak bibaripun saged ngrasaken kaya wong sehat, pramila tahapan ingkang sekawan kita badhe saged nglampahi itu. Inggih menika faida tabu tasu. Lah kalau wau lek wis iso ngrasakno mendem, mula iso ngrasakno kaya wong sehat. Lah sak menika faida tabu sak iso ngrasakno kaya wong sehat, tasu. Mila kita pikirane saged musataken iso jernih anten. Terus urutanipun
sakbibare istiqomahaken lajeng kita rasakan sakaru kaya mendem sakbibaripun sakaru kita mlebet tobu menika kados tiyang suwehat wal afiat ayem. Nah sakbibaripun rasakan tobu kita dados mlebet ing tosu menika antengipun pikiran, antengipun ati, tentremipun pikiran lan ati saged kangge wusul dumateng Allah. Napa menika wusul dumateng Allah? Inggih menika ngalami ngraosaken kedekatan bertakaruf dumateng Allah. Terus tahap ingkang sekawan nek wis iso kene ngraosaken kaya ngrasa bisa ya pada buku tasik rasa pada tasik kenyataan yang masih dalam kondisi sakit. Nah ini kok kita akan bisa ayem anteng pikiran kita mana sehingga apa karena anteng pikiran dan hati pun kita sakit usul dumateng Allah atau sipun ngerasakna pengalaman rasane cidek dumateng Allah. Nah sabibaripun kita saged ngraosaken usul dumateng Allah kita mulai masuk tahap ingkang angka gangsal. Inggih menika faida tosu tohu. Kalau wau kan tosu menika usul kita saged dumateng Allah. Lah sabibare kita saged ngraosaken usul dumateng Allah, lamun kabeh wis iso ngrasakno usul dumateng Allah atosipun anggonipun madhep dumateng Allah, kamila kita saged ngraosaken madhep dumateng Allah. Terus menawi saged usul mau kita sudah ngraosaken seperti ngadhep dumateng Allah. Panjenengan bayangaken panjenengan ngadhep dumateng bos kemawon raosunipun pundi sejak tertentu kita bisa melakukan kepada bos saja nikmat, apalagi kepada yang maha itu. Menawi kita sampun bisa tosu, kita menjadi toru menika inggih menika madhep dumateng Allah. Nah ini madhep kita seperti tiang berhadap-hadapan dengan yang maha hidup. Dan yakinilah kalau seandainya kita tidak bisa melihat Allah, pasti Allah saat itu memperhatikan kita. Apa yang kita usulkan kepada Allah pasti diterima oleh Allah. Nah, nalika kirang langkung 11 dinten kalau wingi kukus sakit menika usulipun inggih namung setunggal, ya Allah, Robbahu anni masaniyad durru. Sesungguhnya kula menika dalam kondisi sakit Gusti, tapi kula lho alhamdulillah saged mendem tresna dumateng panjenengan. Robbahu ani masyana duru wa anta arhamur rahim. Maka engkaulah ya Allah sesungguhnya Tuhan yang maha pengasih ugi maha penyayang. Kuku sampai akan ngaten. Paham kok sabibaripun wusul menika kuku madhepipun toruipun kukuh inggih menika nyampaikan Robbahu ya Robbahu animasan duru wa anta arhamar. Kuku ulang sabibaripun kukuh jawaraken nggih bismillah. Menika boten kraos karena mendem seperti mendem trina dumateng kula rasa meriang dan sudah yang tidak dirasakan yang bukan itu, tapi nikmat sehat lajeng tentrem madhep dumateng Allah, nyaman madhepipun dumateng Allah, boten krasa mara-mara irung kaya ndelendeng liyalah nangis. Nah menika mendem tresna dumateng Allah nikmat rasanya luar biasa. Menika kondisi fase ingkang angka gangsal. Lajeng ingkang angka 6 sabibaripun kita saged kaya madhep langsung dumateng Allah utawi toru dumateng torullah. Maka kita kedah saged ngraosaken ingkang tahapan angka 7. Faida toru balahu. Artosipun lamun kita sampun saged padha lancar dumateng Allah madhepipun, pramila kita saged tumeka dumateng Allah sewanti-wanti. Nah, ini fase yang ke-7 juga luar biasa. Sabibaripun kok saged nangis. Loh menika marawan glendeng. Masya Allah. Lor kidul sampun boten ngertos sampun. Yang ada hanya wadem nggih jerone dodo, tengah-tengahane dodo. Pikiran ayem tentrem. Kalau wau
ingkang badhe ngawali salat sunahipun menawi tasik krasa mriyang kaya ngreweli, kesadaran juga masih tidak nyaman. Begitu sudah bisa toru, bisa tosu, bisa balahu, utawi menapa tumeka dumateng ngersani Allah menika sampun boten rasa-rasa tidak nyaman, boten kraos malih yang terasa hanya mendem tresno dumateng Allah, bukan nangis lagi. Ini sudah rasanya sudah rasa ayam anteng. Yang ketujuh, dengan ayam anteng seolah-olah kita itu sudah tumeka dengan dumateng ngersani. Kalau sudah merasakan kaya tumeka, kita sampun saged kaya wong adep-adepen dumateng Allah. Nah, menika sampun merasakan kali ini, kalau insyaallah kalau bisa merasakan seperti ini, kita sudah tidak ada kepikiran khawatir, takut, ajrih, berharap apapun atau tidak. Semua komunikasi koneksi dumateng Allah itu sudah otomatis, tanpa kata-kata, tanpa bahasa, tanpa kata-kata sudah. Jadi kita otomatis kita bisa mengatakan la ilaha illallah, secara otomatis pikiran kita anteng, hati kita menyatu dumateng Allah, rasa mendem kita tetap berpadu dumateng Allah, rasa tresna dumateng Allah. Ya, ketika tiang seumpamanya tiang itu sudah berhadapan langsung dumateng Allah, lajeng kita saged meningkat dumateng kondisi ingkang angka 9. Faida balahu wasalu. Lamun kita sampun saged kaya depan dumateng Allah, maka kita saged tumeka dumateng Allah, banjur kita matuk dumateng Allah. Matuk. Nah, bayangkan panjenengan nemui bupati, nemui gubernur, nemui menteri kemawon, saat kita didampingi ajudan masih diantarkan mau masuk ke ruangan, perasaan panjenengan terus pundi? Dadakna wis ketemu bupati ini, ketemu gubernur, salaman jerek terus longgo berhadap-hadapan. Itu sesama manusia, nikmatnya dia. Lah bayangkan ini langsung kita berhadap-hadapan dengan Allah. Pramila kita bisa ngrasakaken matuk gatuk. Jadi seperti dalam satu ruangan yang sama, zat kita yang berbeda. Allah itu maha besar adanya, kita ini hambanya. Nikmatnya luar biasa. Dados menika kita saged madhep mantep amung maring Allah. Nah, disinilah bunyi estunipun kalimat tetep madhep mantep amung maring Allah inggih menika ketika faida balahu wasalu. Lajeng monggo kita tingkataken ing suasana kahanan ingkang tahapan ke-10 inggih menika faida wasalu idsalu. Lah lamun kabeh wis padha matuk dumateng ngarsanipun Allah, banjur kita saged padha gathuk ketemu kabeh. Nah, dalam tahapan ingkang sedasa menika kita saged mendem tresna dumateng Allah, saged usul, saged solu utawi gathuk, matuk, madhep, maka kita akan merasakan nikmatnya betapa luar biasanya kalau sudah ketemu kabeh. Artosipun ketemu kabeh menika dos pundi? Allah menika maha. Zatnya adalah maha. Maha apa? Maha segala maha. Maha ABC sampai Z dan maha tak terhingga, itu ada semuanya. Dan biasanya pengharapan hamba kepada Tuhannya adalah semua aspek mahanya itu bisa kita jangkau. Nah, disitulah sebetulnya kenikmatan benar-benar yang tiada tara, bisa terlukiskan dengan kata-kata. Wa idza wasallu ittasallu. Dados ketika kita nalika kabeh menungso wis bisa padha mantuk lan bisa gathuk
maka banjur bisa gathuk kuwi ketemu kabeh. Semua hal yang bersifat sirnya Allah kita diberikan keistimewaan oleh Allah untuk usul tanpa ada batasan sir kalau Allah memberikan kepada kita. Arupi apa? Ketentangan dan ketentraman kalau wau. Kaidah solu kita solu. Atas hijab kita sudah tidak ada. Bukan berarti harfiah kita sudah bisa melihat dengan mata indra lawan Allah, tidak, tetapi dalam batin kita, hati kita, rasa hati kita itu merasakan kehadiran Allah, kita berdekatan dengan Allah, mendem tresna dumateng Allah itu merasakan. Atosipun konsep toreko Jawa krasa rumangsa rasa api menawi dalam konsep Islam disempurnakan menjadi nalika kita sudah bisa krasa lajeng ingkang tahapan berikutnya bukan rumangsa tapi ngrumangsani. Kita sudah ngrumangsani kepanggih Allah, sehingga apa? Rasa itu lebih dari rasa. Baru bisa apa? Kita merasakan apa? Faidah wasallu ittasallu. Nalika kita wis gathuk matuk, pramila kita gathukipun ketemu kabeh semua hijab sirnya Allah sudah tersingkap semua dalam diri kita yang kita rasakan. Sehingga tahapan berikutipun inggih menika tahapan ingkang angka 11 ingkang bisa kita capai inggih menika faidat sallu infasallu. Kalau wau kita sallu sak menika naik malih infasallu. Lamun kabeh menungsa wis padha bisa gathuk ketemu kabeh apa sing dadi sirre Allah, pamila banjur padha bisa. Lah ini loh sebetulnya klimaks dari sebuah kehidupan itu gratis. Ketika kita ingin mencapai sirnya Allah itu puncaknya nanti adalah semua itu sirna. Apa yang sebelum kita capai, belum kita rasakan itu kita mengimpikan untuk mencapainya. Setelah kita menjangkau, maka itu akan Allah berikan lagi grafik itu sirna semua. Nah, sirna itu Allah akan mengganti, yaitu faidat sallu infasallu. Jadi ketika semua gathuk dan ketemu kabeh itu sudah diberikan kepada kita, maka kita akan diberikan lagi batasan oleh Allah, dipisahkan dari semuanya, disirnakan. Yang ada amung Allah. Dados menawi kalau wau tetap ngadep namung maring Allahnya sudah kita bisa merasakan, membuktikannya. Sekarang Allah memberikan derajat yang langkung agung tinggi malih kok ora ana apa-apa dan Allah ono paring selamat dan muga inggih menika nalika keadaan kita sudah bisa menjaga faidat sallu infasallu. Pramila para sutresna ingkang minulya, kagem ejawantah yang Koko sudah pernah alami baru saja 11 hari yang lalu. Menika Koko badhe aturaken contoh zikir yang paling mudah untuk kita jadikan senjata untuk bertakaruf ilallah. Koko kleresan damel zikrul mubarak. Nah, mangke monggo sabibaripun menika panjenengan cobi lampahaken supados panjenengan saged mengalami tanjakan pengalaman yang sama bahwa mendem tresna dumateng Allah menika ketika kita sudah mencapainya, kenikmatannya tidak bisa ditukar dengan kenikmatan apapun, tidak bisa ditukar dengan apapun, dan tidak bisa dirangkai dengan kata-kata apapun, kecuali itu benar-benar kenikmatan mendem tresna dumateng Allah. Alhamdulillah, luar biasa nikmat. Sehingga menawi sampun kita saged faida sallu infasallu, kita laget menuju puncakipun inggih menika faidan fasallu fana. Dados sedaya disirnakan Allah, ora ana apa-apa kejaba Allah kang ana paring slamet.
lan nugroho. Dados panjenengan hanya bisa merasakan ora ana apa-apa namung Allah kemawon ingkang ana paring slamet lan nugroho. Pramila para sedherek monggo panjenengan simak inggih menika sarana zikir mubarak ingkang kuko amalaken kirang langkung 11 dinten wekdal sakit kala wingi ngantos Allah paring kesembuhan yang kuko sendiri tidak sadar. Tahu-tahu ya Allah memberikan mukjizat dengan hadiah kesembuhan yang tidak disangka-sangka dari apa itu. Monggo panjenengan wigatasi inggih menika zikrul mubarak menika sak pribadipun kuku ngaturaken edisi ing 019 menika kuku tutup kelawan zikrul mubarak menika kuku raosaken dados didengarkan dengan telinga koyokane serba sumbang nadanya, nanging itu kejadian nyata kuku lakukan berulang-ulang sampai hilang dengan tahapan-tahapan sampai ke 11 tahapan yang puncak tahapannya puncak yang ke-12 itu tadi inggih menika faidan fasallu fanna artosipun segala sesuatu yang kita angan-angan kita harap-harapkan setelah kita rasakan kita tidak butuh lagi disunahkan oleh Allah. Yang ada hanyalah pengalaman rasa kita ora ono apa-apa mung Allah kang ono paring selamat dan nugroho. Nah, disitulah semua hijab sudah tidak diberikan oleh Allah kepada kita. Kita akan hanya bisa merasakan gak ono apa-apa kabeh nggih donya gak ono apa-apa namung Allah kang ono paring selamat lan nugroho. Pramila monggo sugeng midhangetaken inggih metode zikrul mubarak ingkang sampun kuku lampahaken kala wingi selama 11 hari kuku ulang-ulang dengan cara membuat tanjakan-tanjakan sampai 12 tanjakan kala wau kirang langkunge kuku nyunggung pangsami mugi menika saged membawa ilmu ingkang mubarak ilmu yang bermanfaat berguna untuk kita amalkan dalam mengisi mencapai kita untuk bisa mendem tresna dumateng Allah. Billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih ing edisi salajengipun edisi 01. Matur nuwun.